watuk barang. Ya diwatuki barang. Kok diwatuki kula. Sing penting ra ya piyai remplas kene kabeh. Heeh. Isih padha wungon. Tesih padha wungon, Pak. Makku ya kono ya jelenggane kono. Eko sing nyediakan makanan nggih isih lenggahne kono. Wah, jan. Ana sing kelemulan barang. Sego campur. Anyep, Bu. Atis. Atis, Bu. Hah? Anyep atis. Lah iku roh kowe terus nginguk eko lho metu kok omah, dagelane metu jare. Lah ya pengen nanget, kula lho mangkeloni. Kok malah tawa-tawa iku. Ora apa-apa jare pengen atis. Pengen nanget. Kono ya jelenggah ning kono. Wah, ana sing seragaman barang. Syuting profesional juga streaming kondang kaloko dari Kebuan. Dalem, Pak. Mindu. Dulur kakung anjene ya isih membahana tenun. Aku selalu mengikuti channelnya. Tapi ora dengerna aku sing ngikuti. Oh, tak sembunyikan kok. Kowe model privat. Zaman saya kan bahasanya kan privat. Oh, yo gak privat. Apa? Maksudnya kita yo nek Al-Robiah itu live streaming selalu mengikuti. Oh, selalu subscribe selalu kita kasih. Update ya? Diupdate terus. Kabeh iku membahana. Saiki rancene zaman live streaming, ben syuting, dan tenan. Semakin maju ya, Pak. Saya maju. Saiki ning ndi-ndi iso ndelok, wong kono-kono iso ndelok. Ya. Kaya piyai rempelas kene. Wah, singkek bakal legen. Apa kuwi? Kacek kaya mbek biyen. Kaceke piye? Mbek biyen ki wah nontone full. Saiki nek mikir sesuk iki arep panen dadine wegah kon nonton. Penontonnya seragam, ijo. Sing nonton ijo akeh lewat jero ngene iku ya pirang-pirang. Ngeniku apa? Ya iku lewat streaming. Ngeniku. Yang ada di Sumatera juga punya. Kalimantan. Malaysia. Wah, terima Malaysia iki. Terima kasih. Taiwan barang ya. Gak terima kasih konco dari Suriname memang juga WA. Suriname? Kowe di WA? Wih, kowe ya mudeng. Ya mudeng kok Suriname iku bahasane basa Jawa kabeh. Kok iso basa Jawa? Ya mulane to nonton iku nontono TV. Maca koran. Dadine kowe ngerti. Informasi ya. Dari TKI yang ada di sana pun di koncone kono mau di WA. Piye? Apa Pak Ronggo Budaya streaming apa Al-Robiah. Kerja aku terima kasih. Oh, dari Suriname. Wih lah. Mlebu Suriname ta didelok ning kono. Iki manglah dari LI yo WA karo aku. Kondi? LI. LI? Lorok Indah Pati. Kaget aku Mas aku nek LI kono. Lah iya Lorok Indah. Jare wis dibongkar. Yo. Kampung Baru. Iku yo mang di WA. Terima kasih Mas Ateng. Terima kasih channel Al-Robiah. Lewat ketoprak Ronggo Budaya live streaming desa Rempelas. Dalam rangka sedekah bumi. Wah, aku seneng kok. Piye? Piye kene kok. Senenge piye? Nek nggone Ronggo kono, bokong nggone saya kursi letung. Inggih kursi. Ya Mak ya. Ora terima bokong. Tapi ya ora apa-apa, ngancene kesel rumati ketoprak matur nuwun dirumati ketoprak. Alhamdulillah lek ngopeni tenanan. Iso warek kabeh jajane ya ora pedhot. Ana kurang siji neng. Aku iso seneng sing iku sing tamu sajine. Kalunge kae rupane kunir bosok kae. Tulisane tahanan suami. Sing kulino ngentekno dhuwit. Tahanan suami. Tahanan suami. Mulane gak oleh metu kok kamar terus kok. Mbok mundak ngentekno dhuwit ya. Mbok kok bergaring kok ora iki. Digaring-garingno. Nah, sing penting atur dedonga
tumrap masyarakat Remplas kene nggih Mas nggih. Budhe semoga seger waras terus nggih. Amin. Melintu rezekine. Amin. Barokah sok gemblondong marang Gusti ingkang ngakrya jagat. Heeh, Pak. Subhanahu wa taala tumrap piyai Remplas kene anggonipun sedekahan bumi. Tasyakuran. Lho muga-muga dijabahi cikal bakale nini danyang kaki danyang sing ngersa desa Remplas kene. Amin. Oh iki jenenge budaya adat ayo dileluri handudah handuduk hangrembakake budaya luhur. Lek ora awak dhewe sapa maneh ya Pak ya. Ngono. Aku gumun tahanane kok mider ae ya. Jare tahanan suami kok lunga ae. Biasane jero kamar to. Iki kancamu mprit ya bendor rene wong toprak jog sore ya cakut. Jog cublek. Engko sake ya gone. Heeh, gendang istirahat ya Pak ya. Ya sake syutinge bandang tok bayaran ngono lho aku ra ya nyak. Kok gendang inceng ae ya Pak ya. Hah? Gendang inceng ae. Ayo angel tukang inceng. Angele piye lho? Oh, profesionale angel. Kowe nara berlatih dulu gak iso. Oh iya ya. Aku ning kene ketok ganteng lho tibake lho. Kan? Lah iya kandhane. Gendeng, Pak. Oh, gendeng. Aku gak gendeng tok, Pak, ngusuk bareng ngereng kok kadang-kadang. Ini. Oh. Raya mok susah ya. Aja nangis. Wong bar bayaran no. Kowe ngono bayarane ping 5, aku lagi ping 4. Lipatan sepisan lagi. Ngono. Napa? Sedih kok, Teng. Lho sedhihe babakan apa mangan wis diacawisi. Ngombe karek ngesok. Ketok emoyo apik. Kene Panas yo tak iyupno. lho lha iya. Udan yo tak jak Ngiyup. iyup. Lah iya. Kok mati lah Teng. Hah? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kebangetan lah yo. Lho, sembarang dhewe ngano ya bareng kowe. Bareng aku. Mangan bakso bareng kowe. Mangan bakso yo bareng aku, mangkat Es mau bareng mano. tuku es yo bareng aku, mangkat yo bareng aku ning Ana bimes mang ya ngaup karo kowe. ngaup. Panas ter-ter mang ya ngiyup karo kowe. Ngiyup jagongan yo karo aku. Lah saiki ne. Lah kok mati lah Teng. Iki golekno wedhus iki. Lah ora dienggo tumpakan apa piye? Bangetan lah yo. Heh? Lah yo Remplas ya akeh wedhus bakul sapi barang tukonan. Awet kancam susah yo kowe yo ngono. Lho bojomu ta apa? Ora, Anakmu, yo dudu. tanggamu, Apa yo ora? padhemu. Pemeneh Pakde kuwi isih sehat kok lho. Lah sapa? Rokok. Al. Ya Allah Gusti, ya Allah. Ngene kok ya ngene kok ora rokok ngono lah. Kok anu kok nganti nangis banding kok rokok. Rokok anjene mbok mut rambut korene ra mati. Lah mek sitok iki tok. Lah iya kok ngono ya ngene ora yo ngono nganti aku melok sedih ape ndang ngebel bakul sapi takon menteri wedhus. Ya go tumpakan no. Duwe sapa mbok belno iku? Lah iku mang jare mati. Kok iso wong duwe mek sithik kok mbok kon tuku sapi lho. Ora apa-apa lah wong disumbang tanggane ae. Kok sapa lah? Gambar lho. Ya kowe no. Mosok aku? Nah, saiki ne do diaturi rengang-rengang. Heeh. Aturi sing kepenak. Tukang orjenit nek meku kok ngono wong mobil ora iso. Ora iso liwat. Syukur dak lah ditutupi truk diesel. Truk yo trike terus dijabut. Heeh. Iso liwat kowe. Apa ngene urunan genjong piye? Iya. Bayaramu bentek. Heeh, nika. Nyuwun apa, Bu? Pak, napa? Heh? Kanca tani Tayubno. ditayubke. Heeh. Diaturi. Kanca tani. Kanca tani pun tayube. Heeh. Suami kok ya kinta. Panggilan saudara pendek, Panggilan kepada saudara pendek dipanggil Bapak Subek. Dipanggil Bapak Subek. Jan, wong kok iya do senengane kok ya. Apa? Senengane kok iya. Lagi apa istirahat kok ya. Ah. Yarno Piye? sing arep mau nyuwune kanca tani. Kanca tani. Tumpeng salawe.
Heeh. Sabunging para rampok kakung saputra budat kinatan sumangga hamiwir pucuk ing sampur laing krida astra jengkar saking kalengganan puntu pucuk ing sasana langkeksan katuran wontenipun kanca tani monggo hamiwir pucuk ing sampur dumateng mijil saking laladan rempelas arsa jengkar saking palengganipun Kang Mas saged nayup mboten ning remen nggih pandemben nayup nggih dalem oh iya nggih Mbah ayo kemulan aku kemulan kok gegere ra karuan niku lho iya ndang turu ya Mbah ya lho ra ngono piye padha karo maling dimalingi terang-terang piye Bang Ceng coprak dijoli laran ijeh diwen duit ya nah wis raja kanca tani dados Gusik buka bonange ku ngene bonange lagi langkah ora apa-apa iya Pak mau ngangger bar jamu ki ra sabaran to ya Pake kok iso nggih jumbuh karo kahanan piye neleh man kok panggah kowe ae pokoke monggo sik lagi dileh nggih mlenuk iku jenenge apa heeh bonang mlenuk endi oh kowe kenong mlenuk gak melok-melok aku
Emboh. Emboh man. Iki mana men iki? Emboh men. Salomboe lho ya. Goyang amin. Wong ayu tak jalu ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan tunggu rapi sonompo bakal tak joko yen turung kapisa mringkang kuwasa nimas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan nimas musti kaneng ati dongoku siji tresno iki abadi aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelapun tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Ronggo Budoyo Satria Jaya Audio Al-Robiah Production Kang Jumari Nimas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan nimas musti kaneng ati dongoku siji tresno iki abadi aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelapun tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelapun tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan
yen to aku sliramu isih nyawiji. Rangga budaya Sambel diduliti dhek. Karepe. Era ngandel ndene. Gede dawa nang kumpul bojone. Lah ya. Dene wis kluwek kene, monggo. Lho, lha kok nganggur. Ngene nganggur lho. Pergo wis ora ono apa-apa. Lho gak ngono. Iya. Yo perkara gede dawa. Lek, kowe ora sakake iki giman. Iya, Mas. Iki lho sedeh. Man, endi Mas? Ora sakake ngene piye? Iki ben rembukan wong loro. Kowe karo aku nyepakno apa sing dikarepno giman karo ngene ya to. Pekarane gedhe dawa ae. Bener iku bener. Nah niki lho ora ngono. Gebul bojone kok itu. Iki bojone digawa lunga ning depan. Lho tambah penakno ora dirumati. Aja ngono. Aja ngono kok. Sampe nek wis kelakoni kaya giman. Lho wis e. Wis e. Iya, ono. Sampai nek ora nglakoni nek ditinggal bojo kaya gimana. Lha sing penting anggar ora gedhe dawa ditinggal. Aku lek. Saya. Lancar iki. Lah nek guyu nyek. Omane guyu nyek. Wes ayo man juga ono edan-edan tinggal. Iki sido ning gone kedhi. Wes ayo tak terno. Ayo. Ayo le. Yo.